Belas ndak do nang iki bocah iki. Hei, apa? pada Andi. Pe bukan lho. Apa? Golek nang Lo aku ambil nyawa-nyawa cewek-cewek kalau gak ono batu kan gitu ya. ngono. Hah? Itu muka mbek nyawa cewek-cewek juga. Ya. Nyawa cewek kok. Iya ya. Mungkin ono di sawang. Oh, Ya apa nang ndi kok? golek ramban kok. Golek ramban. Hah? Ramban. Rambang. Karena apa? Terus gak rondo di rumah mau doyan. Terus asuas. Kancamu iki nang ndi kok jarene galau putus cinta iki. Sing dia, Cuk. Bisane bedak kudang 22. Cungkring ku ya. Iya. Carang gua. Cungkring ngono, jenawang aku nek cungkring aku. Mas. Ini jenawang aku. Gak ono ketok nang ndi. Apa? Galau ndak langsung ngono, gak ono ketok gas. Kok nak? Ngene. Oh iya paling yo. Yo. Celah. Apa? Oh, koncom. Apa? Iya, kenapa? Kenapa mau muncul Cuk? Dino kon sopo? Padahal kok raimu, raut wajahmu, raut muka itu kok Lah iya. kusem kok galau kenapa sih? Itu untuk masalah wong wedok iki lho. Tok terus. Terus Tok kamu kalau liyane tapi kok. Kono tak terlalu digajak dulu kowe. Masalah wedokan iki wis ora kabeh ya nek aku. kok kabeh piye? Iya no. Solusi ngono lho kan. Kono perkara apa ngono lho? Perkara apa? Ini apa? Ya masalah wong wedok biasa ngono lho. Masa yo gak dikai inu-inu iku. Ora. Saiki mau kono apa ning ndi kok? Aja bunuh diri lho. Ora bunuh diri aku kok wedi aku tok. Ora perono lho. Mengrano pikir iki lho. Mantap. Dan dia kok kagak. Golek umbinan ae, golek umbinan yo. Iya, aku mah gak ngerokok. Lho, kok lho, kan dia kok kagak. Buat duwe. Kan tau duwe piye ambekan kok. Bisa. Kayak kan Iya iya. donanmu arep ketoke pe. Iya iya. Kan aku sing Aduh malah aku. atiku wis ngene-ngene iki ya. Kumpul golek anu. Nah iki mau kei rokoke tok. Ora endi. Ajaib leh kandhane yo. Kene iku sebab Iya Kowe iki njaluk umbinan sisantara gitu kok dhuwur. Kan baru kena dasmu pisan. Saya iki. Kebulah iki yo. Karep. Tahu ngono. Aku sik yo. Solusi ngono lho kok. Iya sik lho. Solusi ngono lho. Yo nek iso kok mek wong wedok yo. Ibaratnya iku wis kaya motor lah. Wis gak iso dikendalino. Col Col wae. Yo. Yo nek saranmu kita kok yo masuk. Tak apa yo. Ya Allah. Apa yo? Apa? Apa aku salah? Cuk gatel. Ya ora usah ngurusi cinta-cintaan aku niki. Wis pengen aku. Yo piye iki? Balik ta piye? Kok tulungi. Jangan ae. Ngono. Iya. Mati-mati lah ya wis ae.